Alah kai bose baju banteng nomor telu bose maling ngrasani rono rene kae sing wis ki wis maksudku ngono lho wis sitoke menengah malah dirasan-rasani ora ngrasani apa aku krungu jare sampean aku wingi ketemu mantanku lho ya ta Mbak yo lah iya ki diomongi gur mantan ayo Mbak lah iya kan mantan Mbak buka lembaran baru yo Mbak Jainem pokoknya Mbak Tijem iki lho imut berseri dan merona langsung dekelireng lho masih kelingan mantan Bisa. siapa mantan jenenge Jenenge ke sapa ya? wong karo mantane jenenge lali ya sapa jenenge mantanmu Mbah Mantanku jenenge Tukino. Tukino mantane sampean Aku lali. yo Kempling. bejo kempling jareke Kempling. lah sampean Mbah Orang duwe. Orang duwe mantan. Oh, biyen iki sering ngaji Mbak iki. Sering ngaji terus ora wira-wiri. Nek iki kon ngaji kayane Mbah iki nek kon ngaji biyen malah nyerampangi jambu kaya Mbak Rake. Baju ya pernah ganti, banteng terus. Pokoknya baca inem, bate, yo Mbak ya. Yo, engko lek ora iki? Lek yo. Ngene to apa Mbah? Dan entuk duwe Duwe ae. Nek tuh gue ngopo? bejatan. Jajan terus. Iki sok imut meneh lho. Jengkel aku lho. Meneng ae tapi sok imut lho. Yo.